ning atase Panakawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe kulino. Ayo, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani karo sing tak wedeni apa? Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso njabut nyawa, iso njabut untu kok. Ya, jabutan ning ora cepet-cepet lho, gak. Jabut ki ora usah mati ora kok. Ya, jabutan ora masalah, ning ora dul ngono lho, ngeget-geti nang ngono kuwi. Iya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti ngono. Weh, lada. Oh lah, edian omongane, omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong, iban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Madipati. Kenang apa? Aduh. Wah. Waduh. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kaya teko? Teko dengkul kita ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kusik. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk ngutawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Panakawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ayo. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Panakawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngonamu? Hus. Ngonamu jengkolmu. Duwe ora? Lah duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun iya ya wae edan. Tan kausa manjipun tentu lagi gupit sanggar sangarup nono gandoko capralika semanten iwang pikulun jagat giri pratingkah angipun mlajar saking karang kadempel ngawi sangganing para wadya bala durandara pating bleber pating tirta bludakaning daratan
Sikra bala kang tumingal Prang campo samya matali lernadet pileting goto danyangkung manguncang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wuwus kencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe pripun Dik wonten menapa Den Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sangganing para wadya bala Durandara monggo dinten sak mangke kempalipun wonten ing Madyapada menika wonten tapel wates Karang Kadempel wonten menapa Adi Guru kepareng ambabaran ing sejati dhateng ngroko sithik pangodal-udal ibu kula nadyan ingkang putra pun penyarian Cumadong dawuh Kulun nadyan putra ing Bathara Indra Cumadong dawuh kulun kula pun Brahma Cumadong dawuh kulun nadyan kula pun Yama Dipati Cumadong dawuh Kakang Narada menawi tuk sumbering lelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya supados kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada kula hunyang wonten ing Janaluka inggih lajeng jebul pinanggihipun sami mlempak wonten bali wismanipun Bagong nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula bilih Bagong badhe mbangun desa namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun tinanti dening pun Bagong pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedaharaning kayangan lho Dedaran kayangan menapa, Dik? Inggih menika Plemretangga Jiwa miwah Jambudipa Nirmala, Kakang. Dalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurah Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinumpu reda. Milawan menapa menawi paduka Pramesti Bathara Guru maringaken wujudipun Plemretangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab Di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana supados ingkang rayi maringaken Plemretangga Jiwa kaliyan pun Bagong lho syaratipun menapa syarat srananipun mboten sanes kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan kula wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang mangke piye titah ingkang boten tata krama lan boten purun nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten inggih Kakang Ismaya piyambak krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda kaliyan ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kaliyan kula mboten ati nyembah tuwin mboten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng karang pradesanipun Bagong. Ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Dalah. Mangke riyen, Dik, mangke riyen. Kula aturi sabar nggih, Dik, kula aturi sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Mangke riyen to? Bagong menika namung betahaken Plemretangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulunging penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kepareng maringana wujudipun Plemretangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Nanging sajaipun anggen Paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama mokal. Ing atasipun anak menika nyumurupi dhateng tiyang sepuhipun badhe pun ndak dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun lampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun.
Lah lajeng menawi Wadi Pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi karang pradesanipun Bagong agengipun inggih menika Karang Kadempel. Menika mangke rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Lan wulunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Narada, nami nanging manah kula wiwit seprika sepriki mboten tentrem, tuwin mboten ayem. Krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kaliyan kula tuwin mboten tata krama. Pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula. Titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika diwaning para dewa. Teka Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula menika ateges Kakang Semar menika tansah anjejering sasra wirang. Dating rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken. Lan sampun kula tetepaken gandeng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah, duwin mboten purun tata krama kaliyan kula. Langkung-langkung Bagong sampun wani kaliyan Bathara Guru. Sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Di. Kajengipun menika sampun kula dodo. Sampun kula niati menawi Kakang Narada mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayiwangan dilebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dalah. Akhir yen. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong wanitipun larapaken wonten ing kawah Candra Dimuka menika dos pundi? Umami kula menika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru tartemtu sampun boten dipun agem. Jer sak mangke paduka nembe katarungku dhateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten saged dipun sirep. Monggo, Di. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jeneng andika kewirangan kaliyan tingkah lampahipun para Panakawan kula semanggaken. Langkung-langkung menawi paduka Adi Guru menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula trinanggel piyambak. Penyarian kula wonten timbalan Indra wonten timbalan Ulun. Bathara Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati Krit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singobara. Kabeh para wadyabala Durandraja ingkang keri. Yen ta Panakawan majaning Semar ketok mbuh Garing mbuh Petruk mbuh Bagong bandanen tangane kerincungan sikile lebokke ning pakunjaran tumuli lebokke ning kawah Candra Dimuka. Nah yen ta kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen Karang Kadempelan papan pernai Bagong penyarian Indra lan Brahma. Prasta dapat kok pareng nyuwun pamit madal paselan. Prasta dapat kula nyuwun pamit Pukulun. Pukulun nadyan ingkang putra Brahma nyuwun pamit. Inggih Pukulun nadyan kula nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik atma jawu kabeh. Mangke rumiyin, Di. Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese prada mboten melu garap, mboten melu-melu. Perkawis menika monggo kula nanggal piyambak. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra. Nggih, ngestaken dawuh, Di.
Kacaryan putra lamun ngawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradena ana kok mungsuhe do ra ketok ya, Tru? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, ya penitenane mataku. Ya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku jotosi, kowe jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ana alasan rumangsaku. Anggere menar nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo mbok ya bareng yo awake ringke kok. Tru? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki tandane dewa arep teko. Ki arep dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa. Ha. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu nang raye iso ireng. Kurang ajar kowe, Tru. Ndene iki nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Tuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggon magawe gelarira wang ngapa iku iki, Gong? Iki sing marahi bongkongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka wae do dirambati cokot. Wong aku sang ngula lho. Ha iya. Ora wedi ya, ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong wilahing. Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teko rene? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai.
Rasida gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujudi. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah, anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar keparnyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak krincung sik lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa Gong? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sih saling nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Weh, Ndra pleret. Ayo, araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene kono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane ati wis ben modar mbok men apa. Iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk itu mak plek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan.
kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus ling ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenono lak slentri wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo kowe? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati dereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Dian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ponokawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane atiku. Matur nuwun.
mulat sanggaring para putra dibujung Hakmi ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandiring mangke dhateng ingkang Hakmi boten ngobong Gelora Semar Badrana Parandhi manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Ponokawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe kulino. Ayo, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani arau sing tak wedeni apa? Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya, jabutan ning ora cepet-cepet lho, gak. Jabut ki usah mati ora kok. Ya, jabutan ora masalah, ning ora dul ngono lho, ngeget-geti nang ngono kuwi. Iya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti ngono. Weh, lada. Oh lah. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Iban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ra iso sop. Waduh! Wah! Yang Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kaya teko. Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk utawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medhun. Ayo. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Ponokawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngono? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Lah duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun iya wae lah edan.
Kakang Gro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dokuntur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara milahing Mas Tunama Sidam sekaring bawana langga lha kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalawan para Jawata Nala Garing Petruk Bagong kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dewi-dewi yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cis Trisula yen kita kuat nadai Cis Trisula ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pertangga jiwlan Jambudipun Nirmala Panakawan Melayu-melayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kamigilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso mundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cis Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Garing Bagong tak saut tak jak melayu. Piye Bapak kanan iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Garing Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cis Trisula. Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun
Bagong badhe kula beto wonten ing Kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukkeke wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning Kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak Lurah dengkulmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawanen ning Kayangan. Nek bapak dibeto teng Kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip. Sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lho nek aku duwe anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Garing karo Petruk sagah makili adine menawi ngaten tetiga iso monggo menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya kula kandhremin minggah wonten ing Kayangan lho Garing ayo Petruk melu bapakmu monggo Pak kula monggo Pak kula dherekaken Pak ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Do gelem. Aku ya engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Garing cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe Garing, yu diutus Kang Garing kon njalukke sertifikat. Maranane Petruk, yu kon diutus Petruk kon njalukke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau?
Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galake kopi kok yayaan. Selamat tanganmu. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowane ngersaning Siun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Idak dasmu. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip aku? Nyotang panang tak jembar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didongke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Menapa ora tak sowani? Aku wadul Pakde, Dik. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kono opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendera kae. Men, tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ra ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso budidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke Bapak saka cengkremane mungsuh.